Wilujeng pepanggihan para sutresna pangulir budi. Ing dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Gudel Bingung dening Sriyanti S. Sastro Prayitno. Kapethik saking kalawarti panyebar semangat nomor 3/8 kalih September 2000 langkung. Sugeng midhangetaken. Wiratri lagi wae arep melangkah lawang pawon. Tangane nyekel mangkok isi jangan gori olah-olahane Yusemi kang lagi wae diciduk saka kuwali. Ananging jangkai kandhek rikala keprungu swara klesik-klesike wong jagongan ing latar. Dheweke enggal nginjen saka nam-naman gedhek pawone Yusemi. Mak gragap. Wiratri kaget. Jebul sing teka sasangka bojone. Kupinge dipepetake gedhek. Ngrungokake pirembuke Yusemi karo sasangka. Kowe iki piye to, Mas? Jare kon goleke jodoh sing jarake 18. Bocahe yo ayu, lugu, ora neko-neko. Kok saiki malah mbok tinggal lunga terus? Suarane Yusemi kebak panutuh. Piye yo Yu? Kowe rak yo ngerti. Sakdurunge ngrabi Wiratri, aku wis duwe pacangan. Romlah. Bocah lor kali kae. Ning etungane weton ketemu rampas. Tur arahe ngalor kulon. Iku ora apik. Mula sirku rabi iki mung kanggo buang sial. Mengko yen wis wayahe Wiratri bakal tak pegat. Aku baleni Romlah. Nek wis duda kan ora nganggo petung. Gudel bingung. Wangsulane sasangka bloko suta. Wiratri kang krungu ucape sasangka sakala nekep dodo. Ngampet bronjale ati. Ora ngira menawa sasangka jebul culika. Luwe dleweran. Kepengin banget bengok. Nanging nalare menging. Yen kudu rampung ora kena geger. Paribasan kena iwake, ora kena budhek banyune. Dheweke ora sida metu liwat lawang pawon. Nanging lingker liwat lawang butulan, memburi. Nerabas kebon, menggok nengen. Anjok dalan pinggir sawah. Kebat jangkae, kepengin enggal-enggal tekan ngomah. Sing baku ora ana wong kang meruhi dheweke lagi nangis. Wiratri, wanita umur 17 taun iku, nyoba nanting kekuatan atine. Senadyan prasasat ambyar dadi sakwalang-walang. Nanging dheweke ora gelem pasrah marang lelakon. Kalah rikala anggone omah-omah durung genep saumur jagung. Tekan ngomah tetep nandangi gawean kaya biasane. Cimboke sing lagi bali saka sawah uga ora nglegewa. Kaya biasane sasangka mung mulih sedhela. Banjur nyengklak pit ontele. Lunga embuh menyang endi parane. Yen adakane Wiratri tansah nguntapake kanthi meneng-menengan. Sore iki ora. Dheweke ketungkul ndelikake laraning atine. Pikirane lambrang adoh marang dina kawuri. Kenya cilik kang ketula-tula. Amarga simbok lan bapakne pegatan rikala Wiratri isih cilik. Kekarone padha omah-omah meneh. Duwe bojo anyar, duwe anak-anak saka gawane bojone. Iku kabeh jalari Wiratri ketrinen. Dheweke trima nyingkrih melu simbahe saka pihak bapak. Simbahe gemati banget marang dheweke. Senadyan uripe sarwa prasaja. Kepara
malah kekurangan. Sakwise sekolah motol ing kelas 5, Wiratri buruh-buruh ngawula menyang tanggane sing sugih. Babu menyang warung, buruh ing sawah lan gadangan tebu. Pokoke apa wae dilakoni. Saking rekasane isih kelingan dheweke. Ing awan panas sumelet, rasane awak kaya lebur. Ing ati kawetu sumpahe. Aku ora pati-pati rabi yen ora entuk bojo pegawai negeri. Minangka kenya desa kanthi pikiran kang prasaja, bayangake dadi bojone pegawai negeri wis mesti mulya uripe. Mula rikala Yusemi mbiyen nakoni, apa gelem dirabi wong lanang tangga kampung asale kono. Wangsulane langsung saguh. Amarga wong lanang iku pegawai negeri. Sasangka kalebu Jaka Tuwa wektu semono. Umure luwih saka 10 tahun tinimbang Wiratri. Simbok lan bapake kuwalon langsung nampa lamarane Sasangka. Malah rancangane mung 2 sasi saka wektu iku wis arep ropyan-ropyan dimantokake. Acara mantu kurang sewulan. Dadak Sasangka gawe jalaran. Dheweke njaluk mundur 6 sasi. Yen ora gelem yo batal, ora sida wae. Minangka wong prasaja, Pak lan Mbok Arjo yo manut wae. Kamangka yen dipikir kok ora nulak mau-maune. Taun swidaan, kabeh isih ditenagani manungsa. Mbok Arjo wis nraya tangga kiwa tengene kanggo nutupari pirang-pirang kuintal. Karben siap dadi beras. Lah kok kudu mundur 6 wulan? Mesti wae kabeh rancangan ambyar. Kudu klumpuk-klumpuk meneh. Ngelingi kabeh kuwi mau, rasa atine Wiratri tambah jarem. Ora nyangka lan ora ngira oleh kurang gati Sasangka marang dheweke iku. Jebul pancen amarga ora tresna. Atine wis kadung kecantol marang prawan liya. Dene dheweke mung kanggo tambel butuh. Pancen nglarakake banget. Wiratri rumangsa judheg. Dheweke ora kepengin pasrah, mung dadi sarana buang siale Sasangka. Mung dadi lantaran anggone arep rabi karo Romlah, guru SD tangga kampung kono. Nanging kudu kepriye? Apa kang kudu katindakake? Maknyut kok banjur kelingan karo mbah cilike kang mapan ing kampung kang cukup adoh saka desane. Dheweke kelingan saben simboke repot ana perkara, mlayune mesti menyang Mbah Setro, mbah cilike iku. Sesuke kanthi sesideman, Wiratri lunga menyang kampunge Mbah Setro numpak sepeda. Esuk iku simboke wis budal matur menyang sawah. Sasangka uga wis budal menyang kantor pengairan. Bubar olah-olah kanggo mangan dina kuwi. Dheweke budal. Ditakoni Yujami tangga ngarep omah. Diwangsuli menawa arep blonjo. Jam 10-an ngepit, watara 3/4 jam. Lumayan gembrobyos. Mbah Setro lanang wedok sajak kaget. Kadingaren, Wiratri kok teko dhewean. Adate karo simboke mlaku utawa boncengan sepeda. Gek saka praupane katon suntrut. Ketara lagi nggembol panandang. Sakwise bage binage, Mbah Setro kakung enggal pitakon. Sajake kok pikiranmu lagi benteyong to, Nduk? Ana perkara apa kang dadi sangganing atimu? Pitakone sareh. Durung nganti wangsulan, tangise wis luwih dhisik guguk. Mbah Setro mung meneng.
Sabar ngenteni Wiratri ngesokake benteyonge ati. Sakwise sawetara, Wiratri enggal ngulapi eluwe nganggo tangane. Pedhot-pedhot suarane saking susahe. Mbah, Mas, sasangka jebul kok kados ngeten nggih. Tanpa kecicir, kabeh omongane Sasongko marang Yusemi wektu semono diaturake. Mbah Setro katon legek. Saka paningale katon yen panjenengane lagi duka. Ora ngira Sasongko tega marang putune. Swargi simbah buyute Wiratri iki isih tunggal welat karo wong tuane Mbah Setro. Nduk, leremno atimu. Ora-orane yen Sasongko iku iso ucul saka kowe. Saiki kowe baliya. Sing ati-ati ya, Nduk. Seminggu meneh kowe mrene yo. Ngendikane sareh nanging teges. Wiratri mulih kanthi ati lega. Senadyan durung ngerti bakal kepriye. Saora-orane tetembungane Mbah Setro rada ngelongi sesanggan abot ing dadane. Kaya welinge Mbah Setro. Seminggu iku dheweke ora kena ngowah-owah adat. Senadyan mangkel dikaya ngapa kudu dipeper. Saben wengi kanthi sesedeman, Wiratri metu ing latar nyuwun mring Gusti supaya diparingi gampang anggone njejegake bale omahe. Kanthi luh dleweran nangis tanpa swara. Kasedihan kang abot sinangga dening wanita ing ngendi wae. Saben esuk isih ajeg nyepaki sarapan saanane. Pohung utawa tela godhog disanding wedang teh tubruk ing cangkir klangenan. Senadyan besesek ing ati, kabeh mau dilakoni kanthi tetek lan sabar. Seminggu candhake kaya dawuhe Mbah Setro. Dheweke ngepit meneh menyang Kampung Pelem kang udakara 5 km saka desane. Padha karo seminggu kepungkur, dheweke milih wektu kang ora dimangerteni dening bojone uga simboke. Ing mangsa ketiga kang panas, nadyan lagi jam 10-an. Sunare srengenge kaya manggang sirah. Nanging Wiratri tetep ngenjot pedal kanthi ajeg. Luwih saka setengah jam lagi tekan papan kang dituju. Gita-gita Mbah Setro wedok mbagekake rikala krungu suarane Wiratri uluk salam. Gapyuk rerangkulan. Banjur Wiratri dituntun tumuju amben dawa ing sisih kiwa lawang. Tunggune dhisik ya, Nduk. Simbahmu isih ana perlu. Ndak jupukake ngombe. Kowe mesti ngelak. Panase kaya ngene. Ngendikane karo mlaku tumuju pawon. Ora watara suwe, Mbah Setro Putri wis metu, gawa kendi isi banyu tawa karo gembili sak piring. Wiratri mung nglongo banyu kendi, amarga durung kolu arep mangan gembili. Mbah Setro kakung uga miyos saka sendhong tengah. Jujuk kursi dawa ing ngarepe Wiratri, kang keletan bangku gedhe. Tanpa nyuwara, astane maringi isyarat supaya Wiratri nyedak lan lungguh ing sisihe. Wiratri manut, alon-alon nyedak. Ger putuku, kabeh iki mung upayane menungso, nanging Gusti kang paring purba wasesa, kang bisa ngijabahi. Ngendikane alon. Banjur astane kang tengen ngelus alise Wiratri kaping 3. Meneng sedhela kaya lagi ngrapal donga. Sakwise Wiratri ketok suda kesele, enggal-enggal Mbah Setro dawuh. Nek wis ilang keselmu, enggal bali ya, Nduk. Pomo dipomo, aja mangan gedang emas
Sing temen anggonmu omah-omah, ora-orane yen Sasongko iso ucul saka kowe. Wiratri enggal bali, kuwatir simboke selak bali lan pitakon werna-werna. Terus terang, dheweke ora kepengin wong tuane nganti ngerti rencana alane Sasongko. Dheweke isih kupiya slametake bale somahe. Ora kepengin ana pasulayan antarane bojone lan wong tuane. Taun-taun sak banjure mlaku kaya sak lumrahe. Bale somahe Wiratri lan Sasongko uga isih nyawiji. Malah taun candhake pinaringan momongan. Bayi wadon kang dijenengi Yekti Palupi. Kanthi pangajab bisa dadi bocah kang pinter lan pantes tinulodo dening wanita liyane. Sasongko ya isih asring lunga nganti wengi kaya biasane. Amarga wis kepatuh kumpul-kumpul kancane. Kanggone Wiratri, sing baku gaweane kantor ora keteteran. Sikepe marang Wiratri katon luwih gemati. Mung kala-kala Wiratri tansah takon marang batine. Apa tresnane Mas Sasongko iku tulus saka atine? Apa mung merga susuk pengasihan kang dipasang dening Mbah Setro marang dheweke? Pitakon-pitakon kang ora bakal ketemu wangsulane. Sing cetha rancangane Sasongko sing arep nggodal bingung iku. Ora kelakon. Embuh nganti kapan